Ala tapi coklat bingko. Coklat tenan wi. Iki iki coklat marmer ki ngawur Iki iso jagane man. Ora ki marmer ki coklat ki hati-hati ki kudu. Iki ta? Yo, ki marmer soalnya. Tipis lho. Iki tipis ki nggur. Kandel apa? Ki biasanya rasa mene. Iki Ora lalek sebelah. lah omong. Coklat malah. Itu wedhus oleh ki marmer ki. Mula-mula. Kowe ora ta regane? Piro ngintan lho yo. Ora kuat. Kalau junjung dia tuh ngawur masane apa junjung bokong apa piye to kok? Oh. Apa? Apa kae? Ngomong apa, Dan? Apa? Ki nek ganjel tapi tempe ngono jadi. Apa to? Ya kok diganjel nek iki wis mapan ning kono. Kartune iki nek main. Iki lho, yo makne aku kartu Sinonti lho. Wes tak kene ngeteng. Lho. Iki wong papat. Lah iki nek ceritane iki gotong. Ya, ayo gotong. Alah, gotong lihat. Ya. Setok yo. Ngono lho. Mbak, seteng nasi ya. Ayo ta yo aja. Ya, pengen mau kene, antar rene yo. Ya. Tanya tapi. Enak mujur ngalor lho. Enak mujur ono. Rono. Nek mujur ngalor kan Mbak. Piye? Mujur iki pura. Ya wah nggone mujur. Sak seneng. Wah nada. Nada kok. Iki mujur ngalor nada, mujur. Nyodoke kuwi ya. Ngomong rada ini pada itu. Iya mujur ngalor. Mahal. Ojo wi karpete kobong lho. Ngamuk wi cawi piye. Mlebu wi kok. Aduh rene lho. Tapi nek iki kopine nantap. Malah nemen ora to. Nek jere nandake cageke kon ngeleh. Apa cagane? Cagak. Ki kurang alor ora to? Sok mepet. Ya kurang rono kawi. Adone Dik. Iya, ngengkel. Iki gak kuat. Ala labet pindaki pindut jagane. Ingat yo. Ala nang kok ini nata kabeh kok gitu ya. Malah nemen to, Mas. Kuwi lanjut rene lho, Mas. Yo, kuat dhewe. Tiga berapa? Ora TikTok to. Wes ka? Jane ganjel ki. Wi nang ganjele wi masalah engko sik njajal wi kok cagakmu kalau jegluk gak. Iki sing kene kok TikTok iki. Kan sing deg ya kok. Kan sebenarnya ora kan iki. Wes. Enggak. Malah kepecah. Tuku ke mengenteni. Ini ganjel itu iki. Cuek biasa lah. Nah, duit juga enggak ganjel. Yo. Lengetan Oh iya. BS bos, iya tuh bos. Oh, Wes. malah peduli lihat loh. Wes. Sulak ya apa toh? Ini ganjel sama. Bos lagi dilap bos ceritane. Ki ceritanya tinggi bliat dan malah gak salah nih. Kurang ini ya. Kurang itu dong.
Nah iso jane kurang idul pas no tengah-tengah gitu loh. Halo? Iya toh? Ayo. Bingung orang gak ada kesagak kono. Di desa kan kene, Mbak. Iya ta madhep ngalor to. Oh dhisik mujure ngulon kok. Bisa kan mujure mulon. Rada longgar dan. Dewe nyapa mulon kok. Alor kayak kan direne ngajak mujur ngalor. Tapi akhirnya kita bisa kok gimana munculnya kok. Loh. Berarti ki mujur saiki. Ke tengah kene, edak kene. Terus dipare nek garen jowo ki batasan. Wong loro kuat. Dadit tak. Malah. Mesan. Nah. Abot beda. Sedina ki mamping, Bro. Mak ping 3 kok. Datang mereng ngono malah. Gak kuat lho, Bas. Anu maem ngono. Salah we. Balik loro to. Ya. Bisa brah. Allah. Gitu. Wah lagi bar lagi rene. Ki miring mulon ki. Kerangan. Lek kerangan. Kulibene gerangan gak payu paman mengen. Nek lare gede nek apa? Lare awake mlebu ngetan kae. Di pos. Main pangontone tlembleng. Ya opo? Akan bar kae yo. Ngalorne karo ki. Golek Mira Santika. Kerangan ngene. Lepas nata tebal. Lek bengi karo dalan bae. Gedene muring-muring. Ya opo, Cuk? Ala aku bar kanggo namu kae yo, ngalor yo. Kae terus ngalor gendon. Nggone cak barang. lho ngene lho. Aku turu tuh kamu. Ngene lho. Oh anjing we cak gerap ya malah saka mas turu. Terus bos kae. We kondi. Kondi. Dadak. Ayo. Wes, Bro. Yes. Anu jare. Apa kuwi? Opas. Lah sapa ndek opas? Sono kan kuwi. Debele di mana nih, Plot? Ya wong anu wong mendo kabeh. Kon endi? Bra. Oh, wong lo masak berat Mas. Jadi tukang bliat, masak bliat agak bakat. Nih. Bisa pernah tau? Mas perak brong. Asu. Apa, Cok? Busa sopok ya. Cewek. Nah, ini. Kanang urung pas wi. Urung pas. Stik ene tiba foto stik iki. Yuh. Dipuk tres. Ya bos, kita pemain tak bos, kita pemain, kita pemain kayak pemain. Main. Kawan ketua aku begini. Main. Iko digulung. Sopo? Yo kami tunggu karo jalan. Main tak bos. Yo kok kono. Gum, bubak ya. Udah bliat bos. Ya nyapa digulung. Ki wis dijajal ya ta bos. Wis penak. Arah iki nanti ge bliat dolan dak. Mbok cacahe. Kira-kira ndak? Kira-kira ya. Adi jiran ya apa? Geger apa tak geger apa? Wong roh ini terus. Enggak ngene terus kok. Wis seteke mbusung iki enggak patene. Ki pas ki 55. Gas Ya. di remi. Kan 55 terus. Jadi remi apa loh? 55.
Ya remianya lho. Kira mau biar terlantar biar tapi. Bisa. Ya, jalan-jalan. Ayo golek sira. Apa Cut? 5 siji sampai 5. Siji sampai 5. Oh, wong kerco ki iso ora to jane to. Wis iso ora. Bos, ait. Oh, wong. Makane nyagrok iki lho, Bos. Gak iso iki lho. Iso ora Kin. Darun ki. Wae karek gunane, Mak. Tapi ngene gak ya saru to. Ya saru piye? Saru. Iya. Apa iso ya? Aku ngene iso. Panas-panas malah bedo biak. Ya lo, oh. Berapa baru itu kalau sampai sama orang 10 di. Wah, angger kerungu musik lho. Tas. Udah bliat. Ada musik sih kan. Si yo penon ayo kita gerak. Ayo kita, oh. Kita ning kono wi. Kentas ini kene, kok ning kono wi piye ta, Mas? Mas. Kentas ini kene, Mas. Ora malah ning kono kenggone wong lho. Dia malah merah namun. Oh, Bu. Ah. Iso we, pinter we. Pinter we. Lilo. Wah. Jan panormen we. Kilo Meli sapa dah? Uang. Alah, lah. Kelo, darun lho. Mana ini? Apa? Pentose kok. Kuncian. Tas. Mahal lah. Masa tadi kalau Pinter we, pinter. Pinter. Kayak iki lho anu lho. Delok Mas Dika ini main delok tusukan iki. Entar kenceng kok. Balik. Isa we. Mas Dika. Kali Mas Dik. Bukan Jon, popong enggak. Isa. Terima kasih. Aku lihat. Ala lagi benar push up iki, push up. Lenti toh. Iki jaket aku rese. Por tapi peladan nih. Oke terus. Bisa. Depan enak kawan kok. Bon kok itu. Ya ndak. Gak masuk. Rolase aja 15, rolase. Sulase tak karang-karang. Itu malah bujang enggak. Ya apa jenenge? Rolas, plek ning kene 13, lagi 15 apa. Alah tak sikut tenang kok. Ini mah bukan Dek, ora. Tenan? Yo. Ah, Pipisen. kayak wong babur kalau malah. Terus. Oh, wah. Lah kok kan mutan iki lho.
Ya ora apa-apa to. Tiga belas apa 15 bener 15. Apa kayak gak pelorok kalau. Banyak kristik guys. Oke Ji yo. Dan tinggalnya tebalmu kobong lho. Kobong apa toh? Lah 13 masuk apa toh? Nemen. Suwe ki, wong loro ki. Suwi apa toh? Repot apa? Repot apa? Aku. Muli apa toh? Oke bos, jadi king guys ceritanya Anu apa wi makan bersama. makan Ceritanya ki anu Bas. Ngoleh lihat. lihat Ngene penak. belum Ini anu subscribe, di download, terus di wes pakai penonton sehat selalu. Nah, kayak gini. Dan terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah tengok-tengok